tenene ping breng. Lah niku lho apa mboten laras. Lho kok ora mbok tutupno. Berarti terus ya. Niku mbok laras. Gimana? Ngono seteranan. Anggere bapakku miran wis kene. Nang, terus ditotno. Pak Kurin karo Pak Pomo. Ning nang. Terus kowe pancen ngejang. Tung ditang, tang nek jong bareng. Bilang terus kabeh siji-siji. Oh ngono lho. Sadara. Mudeng ta ora? Mudeng. Dik ngono tenanan. Sesuk tak imboi. Nggih. Kabeh siji-siji kok. Jare kon nutuki siji-siji niku mun laras. Lho niku lho. Maksudnya tutup siji-siji ora ngono saudaraku. Aduh, nggak suka. Amit-amit sebab bayi. Maksudnya tutup siji-siji gimana ngene. Ini ya? Nggih. Pak Miran sih. Kaya biasane terus ditutno karo Pak Kurin karo Mbah Pomo ya. Ya diteko ta ora? Oh, Anu, bapakku sing kulit dhewe. Oh iya wis. Tulung tidak. Ayo. nggih. Nang. Terus ditutno. Terus kowe pancen kendang. Inget nang. Tung bilang, tang tak siji. Tung bilang, tang tak loro. Tung bilang, tang tak telu. Bilang, tung ngono. Nggih, siap putih. Pujan. Pun. Angger tung iki sing lekos diundahno. Ya. Nggih. Pujan ah. Nggih. Sip. Ngejono karo kekaan. Baleni sing apik. Lho, Urek aku. lho. Kok urek iki pripun? Bupati dereng rampung. Ora iso. Kanjeng Bupati, dereng rampung niki. Korsine iki ana iki. Lah niki nopo?